Mangga dikaturi. Ayang guys sing duwe Junti. Mama Alvin sing duwe Bulak Paren. Sing lagi panteng Ayah Denok. Bunda Denok sing duwe 925 Keti. Mama Yanti. Pak Edi sing duwe SWM. Bibi tuan rumah, bapak tuan rumah. Iya. Orang ketinggalan kan ono Princess Ipen Bos Kirana. Jepang, bos Jepang. Dok Inces Ipen Kirana sing wis hadir Eneng Ela, sing ana ning Dubai Eneng Ela. Aeja wong Tegana. Aeja wong Tegana. Lawas kula pisahan. Ora jalan bareng. Wong Bulak. Nyari wong Bulak. Lagi Wong Bulak. Wong Bulak. Wong Bulak. Wong Bulak. Siapa ibu? Ayo wong Bulak. Wong Bulak dewek. Pengantin Wong Bulak dewek sing ganteng. Wong Bulak. Wong Bulak terus. Kanggo ayang ning kana Aeja. Ali. Ulun jagan cinta Medeno. kula sing pernah ucap janji ning Bundanya Maura. tua wong Bulak. Maurel. Kanggo Bundanya Maurel. Bulak, sayang Bundanya Maurel. Terus sing duwe Dian Dapur. Bibi siapa? Sing duwe Dian Bundanya Dapur. Maurel. Sing Bundanya duwe Maurel. Dian Dapur. Bundanya Sing Maurel. duwe Dian Dapur. Bundanya Maurel. Sing duwe Dian Bundanya Dapur. Maurel. Dian coklat ya benih. Ayo ah. Ini siapa mas? Awai. Wong Bulak maning lah. Awai. Wong Bulak. Kang Wong Bulak. Awai. Kang Awai. Wong Bulak. Terus. Kang Awai. Wong Bulak. Wong Bulak. Sing duwe Nanis Jatibarang. Wong Bulak. Wong Bulak. Mintanya Sambung maning Wong Bulak terus. rangkul Wong bayangan. Bulak. Sing duwe Nanis Jatibarang. Bundanya Maurel. Bos Cempe. Bundanya Maurel. Bos Cempe. Bundanya Maurel. Bantale Bos Cempe. Bos Cempe. Bundanya Maurel. Bos Cempe. Bos Bundanya Cempe. Maurel. Bos Cempe. Bundanya Maurel. Bos Cempe. Terus bundanya Maurel. Bos Terus. Cempe. Bos Bundanya Cempe. Maurel. Bos Cempe. Matur suwun. Siapa, Namanya ah? Dapur. Nanis Jatibarang. Awai. Nanis. Awai. Ya Nanis. Kanawai. Kanawai. Sarane Kanawai. masih nempel di pikiran sing duwe Nanis Jatibarang. Senyum manis gawe ati sun kelingan. Wong Bulak maning Sing duwe disambung. Nanis Jatibarang. Wong Bulak. Sayang. Wong Bulak. Yang dapur sayang Prian dapur. Sing duwe Prian dapur. Prian dapur sayang sing duwe Prian dapur. Sing duwe Prian dapur. Terus Wong Bulak terus. Kanggo ayang Wong ning Bulak. kana. Wong Sing Bulak. duwe Nanis Jatibarang. Jatibarang. Kula sing pernah ngucap janji ning wong tua. Bundanya Maurel. Bundanya Maurel. Sing Hah? duwe srabi. Mamanya Anin. Sayang. Mamanya Anin. Sing duwe Bundanya srabi. Aurel. Mamanya Anin. Mamanya Anin. Bundanya Aurel. Bundanya Aurel. Ayai meta. Ayai meta. Siapa aja? Ayai meta. Ayai Hah? meta. Ganis. Ayane meta. Ganis Jatibarang. Terus Ganis Sing duwe Jatibarang. Nanis Jatibarang. Ganis Jatibarang. Ayo Ganis Jatibarang. Wong Ganis Bulak. Jatibarang. Wong Bulak. Gadis Wong Jatibarang. Wong Bulak. Mimi. Wong Bulak. Siapa Mi? Wong Bulak. Hah? Wong Bulak. Wong Bulak. Oh si gue Serapi. Serapi. Isu Si gue Serapi. rangkul Ayah Mesta. Ayah Mesta. Bulak sayang. Ayah Mesta. Terus. Senyum Ayah manis Mesta. Si gue gawe Serapi. Si gue Serapi. isun kelingan. Wong Bulak sayang. Wong Bulak. Bundanya Aurel. Bundanya Maurel. Bundanya Maurel. Siapa mana
bola, wong bola, wong bola. Kang Awai, Kang Awai. Serabi, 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 sing duwe serabi, serabi. Wong bola, ada wong bola panengan. Wong bola terus, Aja wong tegana. terus wong bola. Mengudara terus, wong bola, Aja wong bola, wong bola. sayang Aja. Iya lagi kelingan Aja. Bola. Ning wong Ayo. tegana sayang wong tegana. Ayo, Aja Kak. wong tegana. Kanggo ayang ning Hah? kana. Ganis jadi barang yang berkelingan. Ganis Aja jadi wong barang, tegana. sing jadi barang, Kak Ganis. Wis. Ganis jadi Aja barang, wong tegana. ganis jadi Sing barang. duwe serabi. Wong bola, Sing wong duwe bola. serabi. Sing duwe serabi. Ganis jadi barang. Kang Awai. Sama. Kang Awai. Ayo wong bola, Kang kick Awai. kick terus. Kang Awai. Kang Wong Awai. bola, Kang Awai. Kang Awai. Kang wong Awai. bola, wong bola. Wong bola. Ganis Jati Barang. Ganis Jati Barang. Wong bola, wong bola, wong bola. Serabi. Ya wis. Ayo joget. Semangat. Kang Awai. Ganis jadi barang. Dengan Kang Awai. Ganis Kang Awai. jadi barang. Ganis jadi barang. Ganis Manik, jadi Kang Awai. barang. Ayo ganis ganis. Kang Awai. Ganis Kang jadi barang. Awai. Ganis jadi barang. Wong bola. Senyum manis sing gawe ati kelingan Kang Awai. Terus Lembut suarane tancap kanggo wong bola. bulane sayang wong bulan. Neng Ella, neng Ella. Jadi barang. Sing putri dalem. Neng Ella sing duit Dubai. Cinta Neng Ella sing duit Dubai. Ganis Jati Barang. Kang Awai sayang. Wong bola, Kang Awai. wong bola, Kang Awai. wong bola. Lawas kula pisah Terus. Kang Awai. Mendimi, ayo terus. Orang jalan bareng. Ah. Kelingan wong Wong bola,